Sakwet pati rahayu. Rahayu. Sepatat pengeki kate katurake patremon kelawan Gusti karana pengeki sepadha pangupul. Senajana akeh saiki durung sepadha kumpul kono ya. Karena mereka kahanan lan cuaca sehingga dadekake pancen iki lagi sithik rasa yen kono kasih kumpul ngono ya. Karena apa sejenenge sinau babagan kepengeranan kuwi kudu akeh pengorbanane, kudu akeh tinakate lan namung sithik jumlahe ngono ya. Dadi jaman saiki iki pendereke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi paling akeh pendereke. Karena Rasul liyane kuwi sejarane ya akeh ning sing paling akeh ki ya Kanjeng Nabi Muhammad ya. Karena kuwi diterangake ning kitab suci lan hadis. Besok ente wajine kiamat kubra, kiamat gede. Kuwi jumlahe kadange dulure utawa disebut sahabate pendampinge. Nalikane jamane dakwah biyen kuwi jumlahe 114.000 wong ngono ya. Ning sing dadi murid kuwi gur papat lho ya. Adane jaman semono kuwi pendereke utawa pengikute 114.000. Makane kuwi paling akeh jaman semono pendereke. Kanjeng Nabi Muhammad ya. Besok ning jaman kiamat kubra, kiamat gede. Kuwi para sahabat-sahabate kuwi generasine sing awali kuwi sing duweni keimanan kuwi jumlahe kuwi kurang luwih ya padha 114.000 wong ngono ya. Nek hadis yo diterangake 5.374 ya para sahabate ya kodene sahabat yang utama. Ya kuwi kodene Abu Bakar Siddiq kuwi diakoni dadi sahabate sing paling utama, kadange sing utama, sing dimulyakake ngono ya. Nek sing jenenge Nabi Nuh alaihi salam kuwi beda karo zamane Nabi Muhammad ya. Nalika dikenal kuwi pendereke paribasane gur siji ngono ya. Ananging pengikuti jumlahe sing melu dakwah ya ratusan ya. Dadi kudu dingerteni sing jenenge penderek, pengikut lan bener-bener murid carane ngono ya. Maksud murid sing nyerep ngilmune cara lahir batine ngono ya. Nek penderek iki sing melu ngamalake apa sing diajarake ngono ya. Dak lho ya. Lah para wali kuwi sing nyebarake babagan sejarah penyebaran Islam khususnya di Nusantara. Wali sing pengaruhe sing paling utama paling akeh nyebarake ning Pulau Jawa kuwi Sunan Kalijaga karo Sunan Ampel ya. Kuwi pendereke paling akeh karena pengaruhe gede ning wilayah Jawa ngono ya. Dadi Sunan Kalijaga kuwi ya dingerteni duweni penderek utawa pengikut kuwi jembar amba luas ya. Karena dawahe nggunakake budaya kesenian kodene wayang ya. Dadi ajarane iki gampang ditampa ning masyarakat ya. Ada Sunan Ampel kuwi dianggep salah sawijine sesepuh wali songo sing bagian didik paling akeh ketimbang para wali liyane. Karena duweni pengaruh duweni sistem pendidikan kodene pesantren. Kodene sing saiki turun-temurun ning daerah Demak kuwi ngono ya. Sunan Giri kuwi duweni pengikut sing paling akeh. Karena apa? Ya padha karena pengaruhe jembar apa dakwahe ya kodene wilayah Nusantara.
temeka ning Maluku ngono ya. Lah nek Wali Songo kuwi sakabehane kuwi kodene disebut majelis dakwah sing duweni penderek akeh. Ini sejarah penyebaran agama Islam Nusantara ngono ya. Durung kok nek carane ana sing derek babagan ilmu tarekat sing jenenge Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuwi duwe gelar sing jenenge Sultan Aulia ngono ya. Dadi Sultan Al-Aulia kuwi pimpinane para wali ngono ya. Kuwi sing ngedekake tarekat Qadariyah sing duweni penderek akeh luas ning babagan dunia perislaman ya. Kaya dene Indonesia ngono ya. Lah kabeh kuwi duwe dasar penyebaran babagan Islam ning Nusantara. Wali sing paling akeh pengikute ya ning Pulau Jawa ya kuwi mau ngono ya. Terus pengikute ulama kuwi sing diukur sing paling akeh cacahe menurut mazhab fikih kuwi sing duweni pengaruh sing diikuti organisasi sing jangkauane dakwahe kuwi amba cepat luas kuwi ning Nusantara. Panganute kuwi ya akeh sing meloni mazhabe garis besare kodene sejarahe mazhab-mazhab fikih Sunni ngono ya. Sing duweni pengikut gedhe ngono ya, akeh cacahe ngono ya. Makane kang utama ya kodene Imam Abu Hanifah, madhabe Hanafi ngono ya. Lah kuwi diperkiraake duweni pengikut ning donya kuwi 45% ngono ya. Kuwi kabeh muslim ning Asia Selatan, Turki, Balkan, teko Asia Tengah ngono ya. Sementara sing jenenge Imam Syafi'i, madhab Syafi'i kuwi ning daerah Asia Tenggara, kodene Indonesia, Mesir dan Yaman ya. Dadi tokoh ulama paling duweni pengaruh ning donya, khususe donya lan Indonesia. Kuwi carane serupane ya pancen akeh ya kuwi madhab sing mang ngono ya. Dadi iki sithik bahas babagan kaya begini supaya dipangerten ya. Dadi ya ana sing jenenge Syekh Muhammad Nawawi, Al-Jawi, Al-Bantani, kuwi ulama saka ngendi ngono Pak ya? Banten, Pak. Saka Banten ya. Ya ana sing jenenge ulama saka Indonesia sing dadi imam besar Masjidil Haram Mekah kono ya. Sing kitab-kitabe dipelajari. Kuwi pengante saka ngendi ngono Kapul? Kaji penganute pun nek menawi wau Syekh Nawawi Al-Bantani niku kan saking Banten lah. Pengikutnya niku ya saking Indonesia Nusantara niki, tanah Nusantara. Kami kuwi penganute nganut Syafi'i ngono ya. Makane ana sing jenenge Kiai Haji Hasyim Ngasari. Wis saka ngendi ngono Pak ya? Jombang, Pak. Jombang. Jombang ngendi? Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur iki ngendi? Anu Pak. Tebuireng Pak. Tebuireng iki ngendi? Jombang niku. Indonesia. Oh, nggih Pak. Dolane bingung Pak. Ngono ya. Kuwi ulama saka Indonesia. Makane kuwi nganune organisasine jenenge NU ngono ya. Kuwi organisasi Islam sing gedhe ning dunya ngono ya. Karena pengikute ya akeh. Ora bener sing jenenge ulama, sing jenenge ustad, sarane sing terpopuler ngono ya. Ning Indonesia ngono ya. Saiki makane ana sing jenenge lembaga survei ning babagan kaya ngono kuwi Indonesia barang ngono ya. Dadi kowe pengikute ya akeh. Kodene saiki para penceramah, para ulama kuwi lha ya
wakeh ustad kondang sing mlebu nang pertelevisian kuwi ngono ya. Nggih. Sing nyebarake kuwi lho ya. Nggih. Saiki nek pengikut kejawen sing paling akeh eneng endi ngono ya. Jawa Pak ya. Ayo maksudnya di wilayah ini ngono ya. Jawa lah luas lho ya. Iya. Tak bingung Pak. Kabul. Ayo kabul jare wong kejawen. Jawa piye ngono ya. Kudune ngerti to. Ayo. Sing kathah ngeten Solo kali Jogja niki ya. Ya, ngaji. Asalipun kejawen niku nggih saking Sunan Kalijaga niku lah tradisine Sunan Kalijaga niku nggih sing napa nguri-nguri nggih kathahe Solo Jogja niku. Amargi wonten Kraton Jogja kali Kraton Solo niku. Ya, kami Ya Solo Yogyakarta nek ngoten Pak De. ya kudu ya. Wis tak kebaik kuwi bener ngono ya. Ate barang akeh ya wilayah Jogja Solo. Kuwi kan besar ngono ya. Ketambahan karo wilayah sebagian Jawa Timur ngono ya. Jogja Solo kan Jawa Tengah ngono ya. Ate kejawen iki sing anut iki akeh ya ada Jogja Solo. Kuwi wilayah Jawa Tengah, Jogja, Jawa Timur ngono ya. Karena kuwi sing paling akeh penyebarane babagan ilmu kejawen ya. Ada Jawa Barat lah sudah wiwitan ya. Terus agama sing paling gede penganute enen donya ki kira-kira agama apa ngono ya. Saniki Pak. Yahudi Pak. Andi. Yahudi. Ayo kabul. Sing pengaruh saiki. Nasrani ya. Ayo, maksudnya ngaji. Niki tepase Kristen Protestan Katolik. Ananging kan iki wonten fenomena napa kajaiban niku nek teng negara Eropa kaya Inggris, Amerika niku saniki kathah ning pindah teng Islam ngoten ya. Kami banyak Katolik Pak De. Ya, sakar mesti jawab ngono ya. Apa ngono ya. Ati nek totale dadi nominal Kristen kuwi sekitar 2,4 ya, temukan 2,6 miliar ya. Bahkan uji kurang lebih 31% ya. Wis ngalami populasi ning donya ngono ya. Nah Islam kuwi antarane 1,9 temekane 2 miliar ya. Penganut sekitar 24 tekan 20% ya. Populasi ning donya ngono ya. Lah terus agama sing ora iso diterafiliasi ngono ya. Kuwi agama sekuler ngono ya. Kuwi ateis, kodene agnostis ngono kuwi ya. Wis sekitar 1,19 miliar ya. Ada Hindu kuwi sekitar 1,16 miliar. Kuwi penganut mayoritas ning India ya. Nek Buddha kuwi sekitar 500 juta. Penganut agama rakyat lokal sekitar 429 juta. Penganut ngono ya. Kuwi kasarane ngono kuwi ya. Ya sithik-sithik iki palagane begitu cerdas bahas kok ngene ngono Pak ya. Nggih Pak. Pak ngerti ya Pak. Jadi ya mengikuti sensus peragamaan, ikuti sensus kenabian, sensus kewalian, sensus para ulama ngono ya. Dadi carane ayo apa ngerti ya Pak? Ngerti ngono ya. Tambah cetok ngono ya. Wah, terus saiki dhewe mlaku ning dadalane Palenggan Karipan Nusantara. Kowe panganute lan pengikute ada pira ngono Pak ya. Wis pokoke kowe ndak rasa jawab kok disebut sing jenenge kuwi mau apa sedake? Bendera.
Sing ora iso disebutake ngono ya. Nggih. Sing ora iso terorganisir ngono ya. Nggih, Pak. Karena palagan karipan satara kuwi penderai akeh siluman lho ya. Nggih. Dadi di total ya wangel jumlahe ngono ya. Mangkane mboten saged jawab to, Pak. Jenenge siluman iki lak ya kadang muncul kadang Mboten. ora ngono ya. Kata silumane, Pak. Tapi cita ngono ya. Nggih. Dadi kabeh kuwi gawe salah, gawe jejibahan kudu ngerti endi sing bener-bener ngabekti ndarmakake. Melu dadi penganut, dadi pengikut, aku kudu dadi ngono ya. Nggih. Nek pengikut, penganut kuwi apa bedane ngono ya? Pengikut itu ya anu to, Pak. Hampir sama dengan murid itu to, Pak. Nek penganut itu kan hanya ikut mengamalkannya saja, Pak. Bahasane ngono kuwi ya. Nggih. Ini sejati nih, kang disebut kadang sejati utawa seperjuangan. Kuwi sing melu babakan kegiatan ya. Nggih. Dadi kudu ngerti kuwi ya. Nggih. Dadi kudu ngerti makom-makome, kudu ngerti level-level ngono ya. Nek ora melu kegiatan kok arep ngaku karo jenenge kekadangan sejati, kekadangan sing berjuang. Kuwi salah panganggepan ya. Kuwi anu kok kekadangan sejati kena eksis ning kegiatan di barangnya terjadwal ora kok bermakan ya. Nggih, mulai tri, Pak. Kuwi iso geser dadi penganut atau pengikut ya. Nggih. Makane do siap-siap kok nek ana pergeseran ya. Dene jenenge pergeseran kuwi engko ora mesti kaya-kaya saiki aktif melu kegiatan sampe acara apa wae teko. Ananging nek kena uji, kena coba durung mesti iso teko ngono ya. Nggih. Ora. Ngono kuwi ngono ya. Makane ya tak tekoki mesti iki kira-kira sing kumpul bengi iki arep milih makom sing ndi, nek sing ndi kira-kira ngono wae ya. Nggih, sing anu niku to, Pak, sing kadang sejati wae to, Pak. Ya kabul. Derek kadang sejati ya. Kaji. Nggih, sami derek kadang sejati. Kawi. Nggih, idem Pak sih kadang sejati. Berarti nek ideme kadang sejati, kadang ora ngono. Niku khusus berapa, Pak, niku? Karena nek ideme biasane misale ana rapat, sekumpulan, temen kegiatan, ya idem nek kan nang omah ngono ya. Nggih. Biasane ngono kuwi ngono, Pak ya. Nggih, Pak. Nek daerah ideme biasane wis penting manut ananging ora tanda gawe ngono ya. Jenenge daerah idem ngono kuwi ngono ya. Biasane ngoten iki, Pak. Ngono ya. Tapi kudu dibentuk karakteristik saiki mentale. Sing jenenge mental pejuang kuwi mbok piye carane ngono ya. Nggih. Dadi aja sampe sing jenenge alasan-alasan donya sing dadekake uji lan coba kuwi dadi ngendhek-ngendheki niate kang suci ngono ya. Nggih, Pak. Makane nek ana panggilan saka moyo, kowe jawabe apa kira-kira? Kowe jawab ngaji, tanggal sekian malam iki. Kira-kira sing jawab persiapan jawabane apa kan, Pak ya? Ngeten, Pak. Iya jenenge siluman ya, Pak. Ngeten. Begitu kula jabri kan jauh-jauh hari, Pak. Jauh-jauh hari nggih siap enten sing ngoten, Pak. Enten melih nggih insyaallah. Insyaallah Mbah Moyo ngoten niku. Tapi giliran pun dugi titih wancine nggih ngilang wae, Pak. Ngono kuwi ya. Siluman apa nggih. Makane supaya iso tumeka hajate kabul panuwune kudune yen didhawuhi iso cara jawabe kuwi ya. Nggih. Kira-kira kaya kabul ngono kuwi nek oleh panggilan jawabe apa nek kabul? Pangestunipun ngoten. Ya ngaji Sendika dawuh ya. ya kawi
Siap pangestunipun. Ngono kuwi ngono ya. Nggih. Dadi kudu duwe jawaban sing iso dadekake kabul hajate iso temeka. Talikane ana tugase ngono ya. Nggih. Nek jawab insyaallah siap ngono ki durung tamtu ngono ya. Nggih. Karena insyaallah ki isa gampang basane ngono Pak ya. Nggih, Pak. Kok nek dijini ya iso mangkat, Nek ora ya nek ora ya ora mangkat. mangkat. Nggih. Ini sing jenenge kudu jenenge Gusti Allah. Allah. Nggih. Mergo nganggo insya Allah ngono ya. Nggih kudung Pak. Kudune lak ya insya duit ngono ngono ya. Dadi nek duit ya mangkat. Nek ora ya ora mangkat ya. Nggih. Insya duit kadune ngono ya. Insya duit, insya bojo kan, kasarane kuwi ngono ya. Insya bojo ki kok dijine bojone ya mangkat ngono ya. Ora dijine ra Dijine ra mangkat ya. Srapopo, pancen jaman kuno kendhang biyen, jamane para nabi, para wali sing belajar babagan kaya kene iki, pancen ora iso nek kon gedhe jumlahe. Ning iso akeh penganute utawa pengikute ngono ya. Dene Kanjeng Nabi Muhammad mau pendereke gur 4 sahabat iso dadi 100 pira kuwi mau? 114.000 Pak. Sarane ngono kuwi ya. Terus Nabi Isa benda murite wong 12 iso dadi pira mau? Bingung ngono ya. 2,4 miliar. Iso 2, sarane kuwi ngono ya. Kaya Nabi Nuh sing dadi kadang sedene Gusti siji nek begitu iso dadi atusan ewu ngono ya. Padha karo pelanggan yo ngene iki ngono ya. Paribasane anggere kegiatan, anggere tugas yo iku kuwi kali ngono ya. Nek kok bakal akeh cahe karena jumlah kuwi mau ora iso Hitung ngono ya. Tak ngono ya. Makane palagan karepan Nusantara kuwi tak sebut sing jenenge kastane kasta Siluman ya. nggih. Tak ngono ya. Makane yo sabar pancen iki lagi diuji ing kahanan Pak ya. Nggih, Pak. Kahanane yo ana-ana, babagan kesehatan, babagan perekonomian, babagan keluarga ya. Tak ngono ya. Wis intine ngono kuwi ngono ya. Nggih. Setelah waktu dilanjutke ning puji dikire saiki diakhiri wae wejangane ngono Pak ya. Nggih, Pak. Aku mati rahayu. Rahayu, Pak.